metik buah mangga di samping rumah. Sampun dah. Karena pucuk-pucuk. Pucuk-pucuk. Kok yo pas kaosnya yo mangga gandeng. Semangat ayah. Gokrok kape lo godong. Iki mau, iki ceritanya nggih orok-orok dhewe to ket mang. Uwi Evana membuat orok-orok sendiri. Soko, soko. Orok-orok iseng ngopo kuwi? Hanger ta. Jen kreatif tenan. Kudi masya Allah. Rara sanggo. Sanggo pun. Sanggo sak semen dan hanger. Enak iki hanger. Ket wong batin ku nggih tulinan opo? Oh lara dah iki sine. Timbang tuku ya rara. Lah emang gentare sapa? Orang-orang unik. Di. Yo sing nom gak usah toh ya. Linggi lah, linggi lah. Neng mepet neng anu gue. Neng wati. Mana oh. Saman mana. Mana tau tak video kok isor. Aku tak bagian video. Awas sirahnya. Kapanane iki nek bruwek kene ndur SPS ceblok deloken. Mateng paling. Enggak benjut. Deloken. Kosok. Dulu. Pribon?